Nek ngopo balik aja. Jare janjimu ora nangis. Ora nangis aku. Lah iku metulane piye maksudnya? Iki isine ya roti dong, ini nastar kok. Makane. Halo, piye Pakmu? Nek samule. Piye iki? Nek kumbale kenang piye? Kok ya Pakmu tak arep-arep. Ya lebih meneh. Wes, sing kono sing hati-hati. Yo. Waalaikumsalam. Aduh.